Wa huwallazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. Wa kana rabbuka qadira. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Wa kana al-kafiru 'ala rabbihi dhahira. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Qul ma as'alukum 'alaihi min ajrin illa man syaa'a ayyattakhidha ila rabbih sabila. Wa huwa ta Allah taala iku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa ladzi minal ma'i saking banyu, saking barang cair. Allah damel saking banyu utawi barang cair basaron ing manusa. Maknane minal mani manusa digawe sangka mani, Allah gawe sangka mani insanan ing manusa. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing mani utawa hu ing mak utawa ing basar digawe nasaban ing sing duwe urutan nasab. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing basar digawe nasaban ing sing duwe silsilah nasab. Dzana sabin tegese sing duwe silsilah nasab, sing duwe silsilah urutan nasab. Wasihra lan Allah gawe ing besanan utawa mertua besanan dasihrin tegese sing duwe besan. Bi ayatazawwaja dzakaron kana unsa talaban ditanasul. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing basar digawe nasaban ing duwe silsilah nasab. Dan nasabin tegese sing duwe silsilah nasab. Wasihron lan wong digawe iku sing duwe silsilah utawa komunitas utawa perkumpulan musyawarah, perkumpulan mertua. Ya sihrin tegese sing duweni mertua, duweni besan cara Jawa besan. Bi ayatazawwaja gambare arep ento ngrabi sapa wong dzakaron ing wong lanang kana anane sapa wong aunsa utawa wedok. Oleh rabi utawa oleh ngrabi tolaban krana golek. Golek litanasuli maring turunan nggih. Naslun manane turunan. Wa kana lan ana sapa rabbuka sapa pangeran sira ana iku qadiron iku zat sing kuwasa banget. Qadiron tegese zat sing kuwasa. Alama ing atase perkara ya sa'u kang ngersakno sapa Allah taala ing ma. Alama ing atase perkara ya sa'u kang ngersakno sapa Allah taala ing ma. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa kufar ayil kufaru tegese wong kafir min dunillahi saking saliyane Allah. Nyembah mak ing perkara layan fa'u kang ora manfaati apa mahum ing kufar bi ibadati kelawan nyembah ning mah. Disembah ya ora manfaat wala durhum lan ora bahayane apa mak ing kufar bitarkiha kelawan ninggal ibadah. Wa tema iku alasnamu iku pro-pro berhala utawa pokoke sesembahan liyane Allah. Wa kana lan ana sapa al kafir wong kafir. Ala rabbih ing atase pangerane wong kafir zahiron iku wong sing wani, muainan tegese nulungi li setani maring setan bitaati kelan taat ning setan. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira ilang basyiron kecuali ngekeki berita gembira bil jannati lan swarga wa nadhiran lan ngekeki berita peringatan to meden-medeni mukhawifan tegese meden-medeni minan nari sangen neraka. Subhanallah. Kul ngucap sira Muhammad ma as'alu ranjal ingsun kum ing sira kabeh alih ing atase iki dakwah utawa ing atase iki la tabligh. Ala tablighi ma ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihiklan ma aku ranjalo min ajrin saking opah apa wae. Ilaman kecuali wong lakin man tetapi ne wong syaa kang kepengin sapa man ayat takhida ing yen to ngalap sapa man gawe sapa man ila rabbih maring pangerane man gawe sabilan ing dalan tori kon tegese dalan bi infaqi malihi kelawan nginfakno donyane man oleh nginfakno fi mardhatihi taala ing dalem pira-pira barang sing dadekno ridane Allah taala. Nabi ora njaluk dhuwit, tapi nek ana wong sing urun niate golek dadi parak ning Allah, niku Nabi wajib menerima dan ndak boleh melarang. Fala amnahu mongko ora nyegah ingsun hu ing man mindalika saking ngamal sing ittikhad ila rabbi sabilan. Wa tawakkal lan tawakkal sira Muhammad alal hayy ing atase zat sing urip, sing gesang terus, alladzi kang layamutu kang ora bakal mati utawa ora mati sapa zat. Allah iku zat sing selalu hidup.
Wasabbih lan maca tasbih sira mutalabisan hale wong sing nganggoni maknane bersamaan bihamdi lan yo muji Allah. Aja maca tasbih tok yo muji pangeran. Aikul tegese ngucap sira Muhammad subhanallah walhamdulillah. Wa kafalan cukup sapa bihi Allah bidzunubi ibadi lan pira-pira salah kawulane Allah, Allah nyukupi apane khabiron oleh mirsani. Aliman tegese oleh mirsani. Ta'alaq dadi ta'alluq bihi kelawan dawuh khabiron apa bidunubin huruf jar niku lho maksude bidunubin ana jar majrur niku ta'alluqe mek lafaz khabiron. Wa huwal ladzi khalaqas samawati wal ardi. Kula terangaken nggih. Niki rungokno tenan kula terangno masalah nasab ya. Dados nasab sing diharamno kawin niku 7 nggih. Nasab sing diharamno kawin niku pinten? 7. Niku hurrimas alaikum napa ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Niki penting kula aturaken jenengan ra usah sensitif. Pokoke masalah hukum iku cocok ra cocok ra usah napa sensitif. Agama itu mengharamkan atau melarang adopsi ngangkat anak. Kalau terpaksa ada orang ngangkat anak itu harus dicatat nasabnya. Dan dimaklumatkan di keluarga anak yang diadopsi maupun keluarga yang mengadopsi. Karena nanti ditakutkan terjadi ikhtilatil ansab. Nggih kula balen terjadi ikhtilatil ansab, percampuran napa nasab. Karena setiap satu orang itu pasti punya 7 orang yang haram dikawin karena napa nasab. Nggih niku ibu. Nggih ibu dulur ummahatukum terus putri, dulur kandung, bulik sangka bapak, bulik sangka napa ibu, terus ponakan nggih anake dulur lanang lan anake dulur napa wedok niku sing haram krana nasab. Sebab niku ikhtilat. Nggih wae dirungokno. Riyen Rasulullah niku ndek anak angkat dene Zaid. Sampai wong darani Zaid bin Muhammad, mboten Zaid bin Harisah tapi Zaid bin Muhammad. Terus ambek Allah piyambak dibatalno. Wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Dipaksa. Nggih, wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Ora oleh muni Zaid bin Muhammad. Sampai turun ayat lewat Allah langsung ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Wong kudu disebut nganggo jenenge bapake. Iku nak kepengin adil cara Allah. Mergo tiyang adopsi niku mesti nglahirno sombong. Kula pun bolak-balik wingi kula ngaji teng Bojonegoro teng Islamic Center nggih bilang. Adopsi itu melahirkan kesombongan. Lho nggih to nggih, misale anake Ruhin tak pek anak angkat aku. Kan keren ben Gus Bak timbang ben Ruhin. Lama-lama anaknya itu kalau ditanya seneng jenengan sinten? Kula putrine Gus Bak. Kan enggak siap di bapak keriting, enggak jelas misalnya ning dalan-dalan ya wis ngono kan. Itu satu, melahirkan kesombongan. 2, terjadi ikhtilatil ansab. Misalnya anak Ruhin melok kula terus kuliah. Jebule pacaran mbek dulure dhewe. Terus engko rabi entuk dulure dhewe, entuk ponakane dhewe. Itu bahaya sekali. Sangat-sangat bahaya. Kula mun crita teng budi-budi ketika saya memberi makalah tentang adopsi niku wonten kiai sikoh bisa dipercaya cerita. Itu ono wong tipe anak angkat yang Jakarta. Yang nganterkan tuh Pak D-nya. Suatu saat anak ini besar kuliah pacaran mbek adik kandungnya. Walhasil terus kawin di anak sitok. Pak D yang dulu nganter ke Jakarta ke yang adopsi itu nilai di Jakarta. Kok wagetnya bukan main ternyata yang dirabi itu sama-sama ponakannya gitu dulur nopo kan? Ini bahayanya ngangkat anak nopo angkat. Sehingga dibatalkan oleh Allah. Orang harus mau menyebut bapaknya. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Tapi wong saiki saenake dhewe. Anake sampean kudu bangga, makalah Nabi itu mengancam manida ila ghairi abi wa huwa ya'lamu anna ghairu abi faqad kafara. Wong sing ngaku ora bapake diaku bapake dianggap ngafiri atau ngingkari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena satu melahirkan kesombongan itu mesti. Karena mesti milih yang keren kan? Milih sing napa? Keren. Nomor 2 terjadi campur aduk napa? Nasab.
Mari kula suwun sing pun kadung anak istilah anak angkat itu istilah bahasa Indonesia. Tetap harus ditulis silsilah keluarganya, dia saudaranya berapa. Kalau anaknya itu tersinggung dianggap anak angkat, berarti cah sombong sadok balik nang keluargane. Nah, ape-ape ya ape. Terus ketiga ini yang penting. Orang mek anak angkat tuh alasannya kan saake, kepengen nulung wong miskin. Kula baleni, rata-rata niate kan kepengen nulung orang napa miskin. Nak cara kula, nak pancen niate gitu betul. Niki pendapat kula lho. Tapi maksudnya nyangkut pembatalan anak angkat itu jelas ada di Quran, di hadis. Alasan kedua istilatul ansab ya ada di kitab. Tapi yang ketiga ini pendapat saya. Yang ketiga ini jelas. Saya ulama itu harus jelas. Yang tadi di Quran, di hadis itu dua alasan tadi di Quran, di hadis. Yang ketiga ini saya pribadi. Dan saya yakin saya benar. Kalau Anda tidak sependapat dengan saya berarti ora tau mikir. Ora kok sampean luwih napa? Bener. Misalnya aku anak angkat Ruhin. Sake ro cak kriting klunak-klunuk sampai anak angkat. Maksudnya jek cilik kene jek imut ora tuwa wanen ngene iki misale aja bayangno saiki. An cilike kan lucu ya kriting lemu putih ngono kan sampai anak angkat. Ah itu kan misalnya Ruhin kan wis serai-rai kakean pola kan. Terus minta sepeda motor Tiger atau Nexon atau Ninja gitu. Kan berarti saya kalau nuruti anak angkat karena dia sudah kayak anak saya kan mungkin tak turuti. Tuku sepeda motor 30 juta. Dia umur 16 tahun tak tukokno sepeda motor karena dia kayak anak angkat 20 juta. 20 juta itu kalau saya niat baik, yang penting tak kekno wong fakir miskin atau tak kekno santri. Itu dapat berapa santri? 20 juta misalnya tak kekno wong soleh atau santri atau masyarakat. Kalau 20 orang saja dapat 1 jutaan anu maturune entek ngamek ndongakno kabeh. Kere 20 ndongakno kabeh. Tapi gara-gara mek anak angkat, uang 20 itu tersentral terpokok ning satu orang. Yaiku ning Ruhin, iku wae dienggo sepeda motor sing ra jelas manfaatnya. Paham sing kula maksud? Artinya dari segi sosial kan menjadi manfaat ini terbatas kan? Nggih, betul. Nah aku ramai anak angkat Ruhin kebagian 1 juta, mungkin Mustafa kirim pisan kebagian 1 juta kan beberapa orang karena saya ada harus terfokus mikir cakriting, paham ya? Lo tenan, paham tenan tuh. Lo kaya oleh menentang pendapat saya boleh, saya pastikan ini pendapat saya. Tapi kan iso globalnya, paham tuh? Artinya kalau orang enggak Ruhin dewasa tak gekno omah, entek 100 juta. Alasannya sakit Ruhin anak melarat. Andai kan aku gak main anak angkat mungkin 100 juta lebih ke orang banyak. Tapi tetap boleh loh main anak angkat. Tapi cara kula nggih sekadar ya. Ya sayang, tetap kembalikan ke keluarganya, dibiayai saja. Itu dia mendapat kasih sayang keluarga, dia tidak sombong. Paham ya? Loh soal ingin spesial ya spesial saja misalnya sama rantai anak. Nah kecuali mungkin ada pengecualian darurat. Sampean nggak punya anak, ada ponaan atau keluarga, kamu angkat, tapi nasabnya harus tetap ditulis. Saya ulang-ulang, nasabnya harus ditulis. Karena ciri utama manusia yang disebut Allah adalah faja'alahu nasabah. Jadi orang harus jelas nasabnya. Jadi alasan ketiga tadi kelihatan. Kalau anak angkat itu kan nanti semua aset itu kan terkonsentrasi. Itu mau. Biasanya wong lomo 20 juta dibagi wong akeh gara-gara di anak angkat satu mungkin hanya untuk beli napa? Sepeda motor. Sepeda motor, mulai cak keriting ngono wis mbok weling njuk sangu 1 juta. Entek sedino. Padahal mau tak kena fakir miskin 1 juta cukup sak wulan kan. Ya sehingga sampean ndak usah tersinggung. Kalau mau cerita hukum, sehingga sirinya kenapa Rasulullah itu orang paling dicintai Allah dan punya hiburan ngepek anak angkat yaitu Zaid bin Harisah itu dibatalkan oleh Allah sendiri, dibatalkan oleh Allah sendiri. Tapi jangan kira dibatalkannya itu dibatalkan total secara sosial boten, dibatalkan secara hukum nasab. Sehingga semua sahabat yang dulu manggil Zaid bin Muhammad dimarahi Allah, suruh manggil Zaid bin Harisah. Paham gitu, terus kula suwun sing wis kadung mek anak angkat ya ora usah dibatalno tapi nasabnya ditulis. Dan anak itu mulai kecil pun diberi pengertian kalau kamu anaknya ini, saudara kandungmu ini.
Nah soal kowe kuwatir kok nang bocah tersinggung wong Jawa. Kamu harus lebih kuwatir ketimbang nanti nasabnya kacau balau kawin mbek dulure dhewe, kawin mbek ponakane. Senengane kok nggo alasan rasa Jawa. Ora tau mikir nasibe agama, dipikir nasibe rasane wong Jawa. Soale kaya aku mbek Mustofa tuwa jenggoten corong Jawa wajib dihormati, sesat tapi ngormati Mustofa. Wong ra jelas jluntrunge kok apa dihormati. Ya harus pakai agama jelas. Orang dihormati karena alimnya atau karena lomane atau krana sabar melarate. Kudu jelas, kudu nyetor slip. Paham nggih? Alasan dihormati. Gak apa-apa misalnya ke nulis, Gus saya fakir 10 tahun sabar. Jadi jenengan harus hormat saya. Kula hormat siap kula. Mergo jelas kesalehane dan saya siap sabar lagi sampai mati ya monggo nanti ditulis. Mlebu swarga syaratnya ngalim, kowe ngalim ya abot, sugih, wis kadung ora sugih. Paling mungkin ya melarat karena sudah kadung melarat. Itu syaratnya sabar. Sabar itu ora ngeluh. Ora ngeluh iku betah. Biasanya wong nak betah mbek Allah diterusno wis betah. Wong wis betah wae kan.